warahmatullahi wabarakatuh. dunya
bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah Ahmad dzakirna minhum nasina wa alimna minhum ja'alna wa rizqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Qalu leken gak qalu aja dilek. Awalam taku ana ta ora ana taktikum taka ing sira kabeh sapa rusulukum pira-pira rasul sira kabeh bil bayyinati kelawan gawa keterangan ayat sadurunge wong sing gumedhe gegeran karo wong sing apes bawane. Akhirnya rumangsa berat di neraka lapor nang gone satpam neraka li khazanati jahannam. Auda rabbakum nukhafif anna yama minal adab. Secak sampean lapor boya aku diendekno sedina saka siksane neraka. Cari satpame ya Allah. Qalu awalam takutatikum rusulukum bil bayyinat lo la ya wis ketekanan marang sira kabeh rasul gawa keterangan la ya wis akeh kiai sing nerangno akeh ustaz sing ngajekno akeh guru sing wis mulang akeh dosen sing wis jelentrehno qalu jasake barang genggian niku wonten Ustaz Muhtarom nggih sampun nyampeaken Ustaz Mas'al nggih sampun nyampeaken Ustaz Fauzan Ustaz Pak Guru nggih sampun nyampeaken qalu jasawake padao monggo dungo sira kabeh nyeluk sira kabeh dungo jaluk wa ma du'aul kafirina demburi ana ilama ning arep bermakna ora wa ma du'aul kafiran ora dungane wong kafir illa fi dalal kejaba dalam dalal sasar. Dadi gak ana gunane donga-donga jaluk-jaluk DP ngerayu apa meneh ngeraya iku gak ana gunane. Lah biyen ya wis diterangno sih ana ngaji subuh, ngaji maghrib, ngaji asar. Tapi sampean wae subuh ya turu, wae maghrib ya janduman. Tak gelem elak ngaji. Lah ya wis teko Rasul ngajak nang api-api tapi sampean malah gak gelem. Bagem dadi wong apik, oh sampeyan rewel, ngene ka oleh, ngono ka oleh. Wis urusan apa dhewe? Surat Al-Hijr ayat 70. Qalu awalam nanhaka 'anil alamin. Ana ta ora ana sing nyegaki sira saking sakabehane alam. Dadi nalikane dikandhani sampeyan aja apik ngriwuki aku ngene-ngene
Padahal ya wis di elingno sampean ro bungkuse rokok. Ya apa tulisannya? Merokok. Lah kok sih tetep rokok? Bukan membunuh rokok. Gak iso maca apa gak paham apa ta piye? Jelas cara tulisannya merokok membunuhmu. Saban ro sing duwe rokok jarum. Sing duwe pabrik lu gak ngerokok. Lah sampean cek gobloke. Ya wis padahal yang jelas merokok membunuhmu. Awalan taku ya taktikum rusulukum bil bayinat qalu bala nggih wa ma ta'al kafina illa fi inna satamene ingsun anang suruh yakti nulungi sapa ingsun rusulana ing pira-pira utusan waladina lan wa ake amanu wong sing iman fil hayati dunya ing dalem kauripan di dunya tok para nabi wong sing iman iku wis ditulungi dening Allah pirang-pirang. Tadi di dunia wis ditulung. Para nabi ya wis paham nek bakal dimungsuhi karo kaum kiai ya wis paham nek digething karo santrine. Guru ya wis paham nek muridé mesti bakal gething. Ustaz ya wis paham nek kadang-kadang muridé apa santrine ya gething. Apa meneh para nabi paham sepaham-pahamnya mesti bakal dimungsuhi. Nabi Muhammad ketika menerima wahyu pertama kali perdana terus nanggone pendeta sapa? Bukhaira. Jarine pendeta ya apa? Layati ahadun bimisli majita illa udia. Roh. Lam yakti ora teka sapa ahadun seorang pun bimisli majita semisal dengan apa yang kamu datangkan illa udia kejauh mesti mungsuhi. Pendeta Bukhairah paham Nabi ku mesti dimungsuhi. Nabi Yahya, Nabi Zakaria gak cuma dimungsuhi, dibeleh, digeraji sampai dengan ono. Naudzubillah mesti dimungsuhi. Tapi pitulungi Allah mesti teko. Lah untuk mendapatkan pertolongan Allah ada tahap-tahapnya. Sampai nih wayah ditulung apa durung? Kadang-kadang wong iku sik di elokno tok wis njaluk tulung nang Allah. Pernah suatu saat nabiku pas apa jenenge mari dhuwur
Nabi senden ndek gone Ka'bah, ndek gone yup-yupe Ka'bah. Dadi Ka'bah nah ngene kan sinar teko kene. Ndek kene kan ayub. Nabi senden. Terus ana wong teko, Nabi mbok nggih sampean niku ndonga nang pangeran supaya ditulungi agama niku. Nabi terus lungguh ngomong, "Lah iya. Sampean kae dilokno wis sambat. Wong biyen niku digraji sampai pecah sirahe iku gak mundur, tetap menyatakan Allah sebagai Tuhan. Ana maneh sing disureni, surine iku teko wesi, iku mancep nang kulit. Ngene iku tetep bertahan, ora bakal dadi wong kafir. Ayo sama sik kae delokno tok ae wis pepleh, wis gak dakwah-dakwahan. Wis gak ngaji-ngajian. Apa sik kae ngaji delokno. Kae dakwah tentang sama PDL bilang ulang 30 dino wis pernah dimungsuhi rasanya itu majlub lah ya dakwah difasilitasi kamar full AC tangane ping 3 sedina sing enak-enak beji niku kali Inna lana suruh rusulana waladina amanu fil hayatid dunia. Dari dalam kehidupan dunia wis oleh pitulunge Allah. Kapan? Ya oleh semenuhi syarat mendapatkan pertolongan Allah. Kadang-kadang sih kayak delokno wong wis praya wis gak ngaji-ngajian. Wis gak dakwah-dakwahan. Ya ngono. Pernah jenenge Cak Mujari, aku nek nyeluk Cak Mujari. Saiki ndek Sawan wong. Ditugasno karo Pak Yai nang daerah Pare. Pare Kediri. Lah gak ono arek ngaji Quran iki gak ono, ngaji Quran dimaknani. Lah iku pemuda, pemudi, remaja, remaji iku melok ngaji kabeh. Apa-apa terus seneng ngono? Betul. Enggak dimungsuhi. Akhirnya bendino debat karo masalah apa? Kunut. Jadi orang malah didukung, malah dimungsuhi. Nah, nek pitulunge awak teko, oh gak kurang dalane. Wa yauma yakumul asyhad lan dinane jemeneng apa al asyhadu pira-pira saksi. Dadi nek donya oleh pitulungane Allah, di akhirat oleh pitulungane Allah. Lah kapan oleh pitulungane Allah? Sesuai syarat dan ketentuan berlaku. Nek sampean wis wayahe oleh pitulungane Allah, kadung teka pitulungane walan sampean. Nah, ya apa supaya selalu mendapat pertolongan Allah? Ya nyedek terus nang pangeran. Yauma la yanfa'u. Bukan surat Muhammad ayat ke-7. Ya apa itu? Apa bisa? Ya ya ladina amanu in tansuru yang
surkum wa sabit damakum wong sing iman lamun sira kabeh nulungi Allah yang surkum Allah nulung marang sira kabeh wa sabit damakum lan Allah netepno dalamaan sira kabeh. Dadi nek pitulunge Allah teka wis sikil iku gak berubah, madhep mantep gak obah gak ontek. Dadi yakin dengan pertolongane Allah. Mulane hati iku selalu harus di Surat Saffat ayat 171. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ketemu Surah Saffat surat 37 171, 72, 73. Temen wis kliwat kalimatuna ketentuan ingsun li ibadinal mursalin kanggo kawulaku sing diutus innahum lahumul mansurun sedene akeh oleh wong kang oleh pitulungan wa inna jundana lahumul ghalibun sak temene bolo ingsun iku yakti wong kang menang. Pirang-pirang contone Nabi Nuh ditulung karo Allah tumpakno tumpakno perahu bahtera. Nabi Lut ditulung karo Allah dikon minggat teko kaumi samane Nabi Muhammad, Nabi Musa wis di ujung tanduk maju laut mburi pasukane Firaun pitulungi Allah teko Nabi Ibrahim diobong gak mampan samane pirang-pirang janjine Allah akan berikan pertolongan kepada para Rasul. Eling ceritane Ashabul Ukhdud. Ya apa ceritane? Tadi wis diobong di jero patung sapi 5 samiri. Jadi pirang-pirang janjinya Allah akan memberikan pertolongan bagi hambanya wong sing iman fil hayatid dunya wa fil wa yauma yakumul asyhad lan ing dinane jemenenge para saksi yauma la yanfa'u dinane ora manfaat adzalimina ing wong kang padha zalim apa ma'dziratuhum udhuri wa akeh dadi kan alasan pirang-pirang alasane lha mbiyen gak gelem iman anu wis gathik rewel gathik udur walau nani kedewa akeh laknatu utawi laknat walau nani kedewa akeh suudar
saelele desa omah padha dar itu bisa bermana negara omah ya iso dadi saelele panggonan saelele omah saelele akibat dadi dinane wong sing padha dolim iku ora manfaat udure alasane tunggale di ayat 50 iku qalu fad'u wa ma tu'al kafirna illa fi wis dadi ciri wancine wong ku nek wis aku tak anu alasan sampean tahu delok drama Cina Duduk Korea Cina jadi pengelola restoran lek sing mlebu iku wonge melarat ngono diusir nah diantarane bapakne mau sing apik masih wong melarat diterima dilayani sebaik-baiknya akhirnya mlebu tibae iku mang ibuke sing duwe restoran akhirnya jaluk sepuro kowe gak tak balani maneh wis gak ana akhirnya dipecat malah jadi gak ana udur maneh madiratuhu walahumul la'natu walahum su'ud oleh laknat saelele desa saelele omah Bani Israil Baqarah innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal bayyinati wal huda terus ulaika ya'anuhum wa ya'anuhumul la'inun dadi oleh laknati Allah oleh laknati wong kang padha ngelaknat ayat pira iku ayatnya Baqarah ayat Baqarah pira kok inna safa wal marwata sak teruse bukan innal ladzina yaktumuna ma anzalna bayyinati wal kitabi bimba ma bayyana linnasi ayat 159 wayal anuhu wayal anuhumul dilaknati Allah dilaknati wong kang padha ngelaknat naudzubillahi min dzalik. Dadi wong sing padha dolim gak ana manfaate. Lan dikene surat 26 ayat pira iku? Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atawa biqalbin salim. Ayat 88. Dinane orang manfaat apa malun bodoh walan orang manfaat banun anak jadi bodoh pirang-pirang gak manfaat anak pirang-pirang ya gak manfaat jangankan anak wong sak donya dikekno kabeh ngene surat apa iku ya wadul mujrimu lau yahtadi min adabi yaumi idzin bibani terus wasaqibati wa akhi terus wa fasilatil lati tuwi terus wa ma fil ardi jami'an surat Allah
iso gurmunia ya iso. Al-Ma'arij. Al-Ma'arij. Wong sing padha dosa arep-arep nebus di waktu iku. La ya tadi min ada biyaumidin bibani anake dikekno kabeh, pokoke ora kena adab. Wasaqibati bojone wa akhihi dulure wa fasilati lati tuwi batiye ngerti bati enggak bati ku ya ana pembantu ana tukang itu termasuk bati mungkin di kono ponakan barang sing melok ngrewangi ndok omah ngono bagian kura-kura bagian umba-umba bagian resik-resik bagian ngepel bagian nyerbeti iku jarane bati waman fil ardi jami'an wa sak donya dikabehno semayung karepe ben selamat iku ya gak bakal diterima lauma yauma la yanfa'un wa malun bala banun bondo gak manfaat anak ya gak manfaat mulai sing paling manfaat apa? Amal sholih ya sampai ada pertanyaan. Dadi nalikane ditekakno nang neraka jahanam. Lah biyalah ya wis ana sing paring paweden Rasul. Nggih, tapi kula gak melok. Dan janjinya Allah akan memberikan pertolongan nanggone wong sing iman nulungi para Rasul. Yauma yakumul asyhad dinane jemeneng para saksi. Dadi ndek kono iku wong sing dolim gak manfaat udure kedewake oleh laknat lan kedewake suudar sak elek-eleke bisa pungkasan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Doa sehari-hari. Orang tua Sayyidul istighfar. Bika min syarri ma sana'tu fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'ala sabra sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis.